mek ngrasakno. Jenenge wong do gelem anak-anak kok. Bareng bayi lair kok malah wong liya sing bagian mati. Ora mikir putrane, mikir awake dhewe. Bejo Den, sampeyan kagungan tiyang sepuh kakung pangerten. Ning sobeke ingkang ibu niku mboten tata. Wis ora tata, koplak. Wong jenenge kagungan putra kok ora gelem ngomong putrane. Isine kok mikir awake dhewe. Tangi turu adus dandan masak anak letak. Ngono iku mbuh pikirane kuwi. Dadah. Ana wonge iki, Pak. Dadi ngono kuwi kira-kira yo, Nek. Dadi ngono kuwi. Pun dangu niki wau. Lah, ket mau ning mburimu nek. Lah kok mendel mawon. Aku pengen krungu nggon ngrasani aku. Alah kula mboten ngrasani napa-napa kok. Awak gendang ijo. Lho. Duwe anak kok ora pinter, kok diterima disilehet, trimo di weneke wong liya. Lho ibune ra gagas babar sisan isine macak. Sapa mau ngomong ngono? Dados panjenengan mireng yen kula rasan. Ya. Panjenengan nggih kula ngrasani ngoten. Lah ya ngono kuwi lho. Nanging ampun klentu lho Den Ayu. Kleru piye? Kula rerasan kaya ngoten niku. Kula mboten ngraosi sampeyan. Senengane Terus ngrasani sapa? ngrasani tangga kula. Tangga kula niku prawan cilik, bocah ayu, jenenge Wadira. Lho. Mergo cah cilik rupane ayu, delalah payu omah-omah gadah bojo. Iya. Duwe bojo setahun, duwe anak, dasare wong bocah duwe anak, boten mudeng rumati anake. Ngoten niku jenenge rak wong tuwa wedok koplak ngoten niku. Oh, dadi sapa mau jenenge? Wadira, Oh, dadi Wagira ora. tangga kula. Oh, kejaba nek tanggamu ora apa-apa Wirabaya. Senengane kok krasa. Mulane aja krasa nek ora rumangsa. Lho, Kok malah rene tak kandhani? enten apa? Wirabaya, Lho. tak omongi. Dening apa wit esuk mau nganti yah mene aku durung metu saka pidaleman mergo. Nggih. Aku isine dandan lan dandan alis tak jawani. Lah. Lho, wedha aku kan lile kaya ngene. Lah niki lho sing marahi niki. Sinten tiyangipun sinten? Lho. Sapa wonge sapa? Ya. Sing pikirane ora neko-neko. Kok neko-neko? Lah ngeten iki. Panjenengan menika teng dalem mboten tindakan. Ya. Mongko ingkang garwa mboten wonten dalem, ingkang garwa nembe tindak. Bener. Mongko librahipun. Lho, Prae? jenenge bocah wadon matak dandan nggih to. Niku nek bocahe prawan Iya. dandan ayu butuhe nggih pamer kalih pacare. Lho, Kuwi nek prawan. prawan nek pon duwe bojo wong wedok dandan ayu niku nggo pamer kalih bojone. Leres kok mboten. Prae ngono. Lah, panjenengan menika sampun kagungan garwa, dandane kok ayune ngene, monggo bojone ora ning omah. Iki arep kanggo pamer karo sapa? Lho niki lho. Wirabaya. Dawuh. Lho, penggagasmu kok pancen bener Wirabaya. Lho, Lho, Napa? nek waktu Kang Mas Sumonoji lagi wae tindak. Nggih. Monggo nggone tindak ki pamit 5 dina ora kondur. Ya, hmm. ngopo kok wis esuk nganti yah mene aku mondak-mandak ning ngarep kaca isine ngaca wedhaan kandel listiku tak abangi alis tak dawani perkara apa ayo. Perkarane napa niki enten napa to jane? Iki wae wadi ya Wirabaya. Ah, Wawadi aja nganti sapa wae ngerti, luwe-luwe garwaku Kang Mas Sukmonaji. rahasia niki. Rahasia. Gawat niki. Enten napa sajakane? Sing ngerti cukup kowe lho ya. Nggih. Wirabaya. Dawuh. Cetane aku duweni
amit-amit Denayu. Amit-amit piye to? Menika saestu Iya. panjenengan kagungan priya simpenan. Iya. Seneng sakliyane ingkang garwa nyebut Denayu. Kok nyebut-nyebut rumangsa. Ngoten niku mboten bener nggih. Namine tiyang wedok pun duwe bojo, kok seneng wong lanang liya niku jenenge selingkuh. Tiyang selingkuh niku elek, tiyang selingkuh niku dosa. Nek sampean mati diobong ning neraka. Ampun. Wirabaya. Aku ki ora bocah cilik ora usah mbok denteni kaya ngono kuwi. Bener nek semene tuwekmu kowe iki durung duweni bojo. Tak kandhani Wirabaya. Urip ning donya ki sing dibutuhake urip seneng, enak, kepenak. Ngopo gagas dosa? Dosa ki nek konangan seneng bojone wong dikepuki lara. Arek ora konangan seneng bojone wong bela. Penake ra kapan Wirabaya. Mateni wong Wah, hancur ngeten iki. Iku hancur piye to? Dadi ngoten nggih. Ya. Wong urip sing digoleki kepenak, enak. Kepenak lah. Seneng bojone wong lara niku nek konangan dikepuki awake lara. Iya. Ning nek ora konangan, seneng bojone wong segere ra karuan. Bener. Matekno wong. Ya iki prit kok sampeyan iki. Kena kabeh kuwi aku wis tak karepake. Mboten. Malah tak wene ngerti. Nggih. Katresnanku nek kowe ngerti sapa sejatine kaget sanalika. Bagus. Iya. Joko napa tiyang padha duwe bojone niku? Lah, apa aku duweni katresnan seneng wong lanang liya kok duweni bojo? Ya Joko nang Wirabaya. Engke eta. Sampean pun duwe anak nek seneng Joko ya kenak. Iya, katresnanku kuwi Joko baguse ulang-ulang nang Wirabaya. Wah, ya kok bungae ngene. Sinten niku? Din Mase Klabang Seta Putra Adipati Mengker. Wah. Jias kawas to. Lagi jenenge mawon medeni kok nggih. Ya. Klabang Seta. Klabang niku kewan sing klinong ngentuk. Iya. Seta putih sampe rak dintuk terus. Sampeyan niku. Bener kok Wirabaya. Niki ingkang garwa tindakan lho. Garwaku tindak kebeneran banget. Monggo tindake 5 dina. Nggih. Iki ana kalodhangan, Din Mase Klabang Seta arep rawuh ing papan kene. Sacumbana karo aku andung katresnan karo aku Wirabaya. Pun semayan Iya. ngepasi ingkang garwa tindak. Katresnane badhe rawuh Iya. 5 dina ya nganti warak. Matekno. Pancen bener Wirabaya. Layak nak dandan kok sekesuk jeprok. Mentak-mentek ning ngarep kaca mesam-mesem rumah kula stres. Ya aja nganti Pangeran Klabang Seta ki gelo ing penggalih. Nggih. Kalamun tong mengko ketemu lan aku Wirabaya. Nuwun sewu. Ana apa? Mriki. Ana apa Wirabaya? Lho ngenipun dandan nak kangge pamer kalih Klabang Seta. Ya. Kersane remen penggalihipun. Hmm. Pun bener ta dereng nek dandan. Awang rek wis dandan esuk nek. Madhep mriki ya. Hah? Lho, wis rampung kok durung kebut di sawah. Lho. Kesusu to sampean? Pedhaan kok kaya ngeten. Piye to? Lah sing niki pun apik. Lah niki pating celoneh dereng rata. Lali to. Aku gugup. Ala niki amit nggih, amit. Rumah sakit kok ya ora. Niki lho. Rumah sakit kok ya ora mau Wirabaya. Lho, iki mau tenan apa ora Wirabaya ngapusi apa ora ya? Lumayan. Wirabaya. Pun Wis saking ajeng saking wingking Denayu. Oh, matek wong. Sing kurang bener di Wirabaya. Endi sing kurang bener Wirabaya? Wirabaya? Boya? Boya? Kowe ngambung bokong. Ngambung bokong
lajeng mriki. Yo. Rasane ati didikan. Kami karo Dimas lan Bang Sito. Ayo apa? Jagongan terus. Iya. Bareng mriku rawuh ambung-ambungan, pangkon-pangkonan. Ana wong ning kene ora ditawani blas. Lah, kowe jaluk ditawani iki. Tawani apa Wirabaya, he? Tegese kula ditawani kersane nderek gladi wano. Oh. Bulan apa? Lah ya ora ya ngono sing cetha ora ngono kuwi dadak dibuaki. Ayo dibenake. Toto sampean riyen ah. Sing buruh ki kowe apa aku? Kula. Sing bayar kowe iki aku apa kowe? Ja- Dibenake. Jane nggih kula. Lah kok kowe? Kula wakilke sampean. Ayo, ayo dibenake sing apik. Apa lunggane panese ngono kuwi? Oh iya. Nah, ra ngono kok ya. Wis kono tepung karo Dimas Abang Seto. Kenalan, Den. Sopo? Jenengan sinten? Raden Ladang Seto. Putra saka Adipaten Wonten. Dipun kenalake nami kula Wirabaya. Wirabaya. Kula Moden Klathek. Ya, ngripo ngono kok. Dulure. Dulure. Boten, Ding. Kula buruh nang mriki. Abdi ning dalem katemen Oh. bulan. Leres mriki ya, Den. Napa? Wirabaya napa? Sampean tindak mriki ajengan apa? Aku bakal ketemu kelawan Kartika Rukmi. Badhe seneng-seneng. Arep seneng-seneng kelawan Kartika Rukmi. Bane. Siap. Ampun. Ampun kula kandhani. Kok aja kepiye to? Lho sampean niku pripun? Den Ayu Kartika Rukmi nembe babaran dereng selapan. Lagi babaran dereng selapan. Dereng garing. Cara lemah kesem blenyek, cara keco nyecek. Boten enak. Dadi liwati bali semene gedene kok ngono ya. Dereng garing. Balik mawon. Iya. Balik mawon. Wis pundi Dimas Abang Seto? Kartika Rukmi. Nggih. Yen ngono tanpa guna nggonku teko ning dalem katemen bulan. Perkawis? Aku kepengin ketemu kelawan kowe, aku pengen seneng-seneng. Ning wis ngono kowe iki lagi wae babaran anyar. Itu Nggih. cara sego ngono isih nyecek. Cara lemah ngono isih teles. Yen dipangan ki ora enak. Apa gunane aku tak bali mulih wae? Pangkiru piye Dimas? Sabar, kula aturi sarek. Foto leres ngendikanipun Wirabaya menawi kula menika katengin babaran ninggal duwe bayi cilik. Ning nyuwun sewu Dimas. Foto ditanggung menawi panjenengan mangke Carmas Semara kaliyan kula ditanggung penggalihe baging marem saestu. Kok iso kaya ngono? Nggih, lha sinangsa kula menika babaran ninggal duwe bayi anyar, kula niku wani ngunjuk jamu. Jamune sari rapet rapet bali kaya perawan melih, Den Mas. Dadi mergo kowe ngunjuk. Ya. Iki ngopo? Promosi niku Ngono kok ora sampean dipameri najan bar nglairno bayi Iya. mriku ngondok jamu. Ngunjuk jamu. Jamune sari Sari rapet, rapet. butuhe ben rapet. Cilaka lho. Cilaka piye to? Ngene ngombe jamu sari rapet kakean malah kerapeten. Ilang dalane bingung sampean. Lho bingung. Angel. Padha lanange. Mun kuwatir. Sari rapet, dadi rapet kanggo buka barang sing rapet. Kanggo buka barang Sampeyan siapa? mungkin kula
setok kondur ora sida cedhak lanakku titeni kowe. Kok guyang-guyu? Lho lumrah ana tamu ngene iki to, he? Lah pripun? Lho malah ujung-ujunge sing ora bener, suguhane lali. Aduh, lali Den, lali monggo benarak. Alah lali ana tamu kok ora tak suguhi. Ya ampun. Malah ora sik matur. Pangapuntenipun nggih, Den Mas. Wirabaya menika mundhak tuwa malah mundhak lali nggih. Saestu pangapunten. Yo. Boyo. Wirabaya. Dawuh. Apa ngono kuwi carane nek suguh tamu? Lah, Lho ya mono ya mene, kowe iki cilik nganti tuwek dadi abdi nang dalem katemenggungan. Ora pindah pinter kok malah mundhak goblokmu to. lah mbok dicontoni kersane mboten salah kok men diamuk terus. Carane nek suguh tamu ki ya ora ngono kuwi Wirabaya kok nek gelase dicekel nampane dikempet malah mambukelan kabeh. Kene tak contoni. Nek dicontoni ini deleng-eleng to. Ben ora sini ana tamu sini. Carane pripun, contone pripun? Upamane kowe dadi Den Mas Klabang Seta. Kula dadi tamune Klabang Seta. Aku dadi kowe. Sampean dadi kula. Ya. Niki contoh. Contoh digateke. Nggih. Gaweke contoh lah ya ora bener terus kok. Jaluk amuk ae ancen kok. Arep nyontoh barang kok ora mudeng. Wih, aku dadi Klabang Seta nek matoh aku iki kan. Dimas Klabang Seta. Woi, Rene, jaluk abang siki sih. Lah jelah. Lurus kok kaya kethek tuwa kok arep jaluk ambuh. Prai. Ngarani ketek ijeh ketek tuwa. Ketek sing enom ndak ora ono sampean iku meneh. Lali sampean ceritane dadi Wirabaya malah. Dimas Klabang Seta. Wirabaya piye? Menika unjukanipun monggo Dimas. Kanggo aku. Sih. Matur nuwun. Dipun unjuk Ngono ya. Ya ngono kuwi. Contone ngono kuwi. Waduh, Mak. Mbon. Lho wis contone ya persis mau rasa diliwati. Lho mung ngketen iki tok. Alah yo lho ngene kok dicontoni bareng aku tak pinter. Ngeten ya. Iya bolak-balik. Apal. Diteni mengko nek nganti ra kaya contoh. Hei. Diambil. Monggo Dimas. Aja nganti lali kaya aku persis Wirabaya. Lah yo ngene kok. Wirabaya. Lho kowe iki jane arep maling apa arep suguh tamu, nggih? Suguh sita kok. Ora carane kaya ngono kuwi kok. Lah. Sing apik. Ya. Malah beda ngono kok. Ada betul. Dene yo. Nek matur kaya aku mau. Kedah persis contoh. Persis contoh. Apal. Den Mas Klabang Seta. Wirabaya. Monggo menika unjukanipun Den. Monggo dipun unjuk. Goblok. Dimas. Wis pundi Dimas? Wonten menapa Dimas? Kartika Rukmi. Ya, Bu. Sirahku iki isih apa ora? Asik Dimas. Wirabaya. Boya. Kok ngono kuwi to? Lah yon. Lah ngopo kok Dimas? Saking senenge ati kula, Perkara cara kula bocah sekolah ujian lulus persis kados contoh lah kita. gone ngeprok mau rasa melu. Lah wong aku gritikan kowe kok malah Dimas Klabang Seta melu dikeprok to? Kepruke mboten. Ora. Ngiring. Kepiye to Wirabaya? Kula ndamel kopi niki wau lali kesusu. Duka pun kula udeg duka dereng. Ngenak mboten enak kula diamuk neh nyamukan nggih. Amit nggih. Kula cipane riyen. Lho nggih to lali
barang legan. Kagungan garwa. Sampeyan nggih ngoten seneng bojone wong. Ampun sembrono. Dengan sampean seneng-seneng dilalah durung go ngrawuh ngonangan cilokon. Lah terus? Lah ngeten. Budaya sampean seneng. Sampean iki nomor loro. Bleng seneng-seneng. Ya. Kersane boten konangan. Kula sing bagian jaga. Dadi kowe sing jaga. Jaga butuhe aman. Sing penting opane cucuk. Iya. Kula njaluk opah. Kowe njaluk opah apa? Garekno omah. Yen pancen mung kuwi aku janji mengko kowe bakal tak gawe omah susun pitu. Saiki lho wis. Boten usah tumpuk-tumpuk. Siji mawon. Omah limasan sokone 8 persegi pun seneng kula. Ngeten. Ngangge tengara. Tengara piye? Ngangge sandi ben boten ketara. Sampeyan lebu cetok. Bleng wong loro kula teng jaba bagian Jogopati, tengarane ngangge watuk. Ngangge watuk. Boten nyanani. Ning niki boten sembarang watuk. Mergo niki watuk tengara utawi watuk sandi. Ya. Sampeyan niteni watuk kula. Iya. Menawi kula mangke watuk sepisan, perhatian. Watuk sepisan tandane Perhatian rada aman. Yo. Ingkang garwa tesih tebih. Ndang di Ya, pira. watuk ping kalih. Tandane ki opo? Persiapan. Dina melih ingkang garwa rawuh. Ya, terus. Ndang dirampungno bendang bar. Ben boten konangan. Ngono. Ya, watuk ping 3. Pelarian. Dorong gong rawuh sampean melayu melumpat jendela. Ojo lali katok dicangking. Guyu kandhane guyu. Lele ora digawa ki. Lho nek katok kari kok bukti ra mari geger sampean. Iya. Alah, eleng. Latihan. Persiapan. Pelarian. Ojo lali. Katok dicangking. Apal kulino ta iki? Esuk Sampeyan dino. Pun monggo dipun sekecaken. Pun sampean telasno lah ora bojo kowe kok. Rembuk yo wis. Timas Klaban sih. Kartika Rukmi jebul Wirabaya kae yo tanggap. Dhewekne gelem njog. Boyo. Lu garwaku kok masih ngaji kondur? Boten. Lah kok kowe matok Wirabaya? Piye ta? Sampeyan kok pelayu enten. Lah kowe watuk. Lah watuk enten apa? Lah yo watuk Niki dorong kok boten kondur terus kula watuk boten. Lah terus Kula watuk niki percobaan. aduh. Apa tenan ta boten? Kula ngono watuk dirantal. Coba bareng jantung parang Wong jantung. bae kok. Ora ning kono ora ning kene anggere jeneng bojone mung ana tikus blodet. Mas. Kartika Rukmi pancen iku mojo tak bilang lakuku. Aku enggal temeka ning dalem katemen dengan mergo wis ora kuat nyampah gedhening rasa kangen kelawan kowe wong ayu. Semanten ugi kula Mas. Ki kapan sangat kula dumateng panjenengan. Umpami kula lados kalian panjenengan kados pundi raosipun menawi kados ngaten monggo enggal kula lados Ayo. Monggo Mas.
Diajeng Kartika Rukmi. Kene cedhak lan pun Kakang. Kene tak pangku kene wong ayu. Nggih, Mas. Kin Mas. Bukti cukup lambene kula. Aduh, penake. Aduh, Kartika Rukmi. Aduh. Alon-alon Kartika Rukmi, alon aja dipaksa kowe. Aduh, aja mbok cokot lambemu. Aduh, Kartika Rukmi. Pak ora bojone kok digarap. Aduh. Aku sing ora lapo-lapo kredit kemruntus aku. Amin. Gua ikut. Tak tunggak raine sisan kengko. Tunggak raine tunggak. Nun. Wirabaya. Sing perintah kowe munggah dhuwur kursi sapa? Karep kula piyambak, Den. Dadi karepmu dhewe. Leres. Jrono wigati apa kowe munggah dhuwur kursi? Ampun duka riyen. Anane kula ancik-ancik munggah kursi. Mergo kula ajeng benakno kenteng. Lho. Kentenge pecah kelorot, kula ancik-ancik kursi badhe benakno kenteng. Wirabaya. Dadi kowe munggah kursi, benakno gendeng. Leres. Mengko nek gendenge kuwi bocor, udane mesti bakal tiba. Nek kok ora wanci dudu wanci, wayah dudu wayah. Iki wancine bengi Wirabaya. Kok sesuk-esuk wae. Lah nek udane tiba bengi, kok sampeyan iku ngono ya. Nek lho kentenge klorot lho. Kentenge klorot. Aduh, Kartika Rukmi. Aduh, penake. Dadi kowe benakno kenteng. Kenteng kok nganti melorot, kuwi kena apa Wirabaya? Enten kucing lanang kalih kucing wedok do gelutan. Kenteng kepancal kucing klorot terus pecah. Wirabaya. Dadi kenteng melorot dipancal kucing, kucinge lanang karo wedok. Nggih. Ning aku mau krungu. Ning jero sentong kok ana swara, kuwi swara apa? Saking rumah sampean swara apa? Kuwi kaya dene swaraning pawungan. Tegese menungso. Dudu kucing. Salah. Lah kok salah? Lho, mboten swara kucing. Mboten swara menungso. Nek ora swara kucing, ora swara menungso, yo swara apa? Niku wau swara radio. Alah. Dadi swara radio. Nggih. Lagi siaran apa? Mateni wong. Iki siaran apa ya?
masuk gawang gol saking senenge aduh kepenake bali mlebu gawang Wirabaya di siaran radio ngepasi acara bal-balan tendangan penalti radio ini sapa? Radio nyilih gini tonggo aku lah mboten gadah dadi ora radiomu dhewe nyilih gone tanggamu leres wis ngene wae radio jupuk balekno ning tanggamu sok tak ijoli radio sing anyar penggone toko kula mboten wani mlebu sebabe apa lah niku kamare Ndara Putri ora wani mboten dadi kowe ora wani mlebu mergo kuwi jroning sentonge Ndara Putri nek ngono aku sing jupuk radio pelanggaran ampun kula sing jaga kamar jaga centong sampean mboten tok mlebu centong ampun geger ya tak lakoni nek to sik to ampun nek kowe ora wani jupuk radio nah aku arep jupuk kok ora entuk sebabe apa kula sing jaga centong dilarang masuk mboten tok monggo aku sing mlebu nggih mboten tok wah iki ora beres sumikir lho sumikir ajeng te pundi arep jupuk radio mboten tok sumikir wis sumikir opo ora maten biar kiamat iki Wirabaya dadi iki radione nggih radio kodrat angka wong wanger kepenakan ya budhek watok nganti golane pedhot budhek Wirabaya menang oke Den Mas Kabang Seto Temenggung Sekolah sampun sawetawis menapa sampun Sawetara gunku temeka ning dalem katemenggungan. sampun sawetawis diajeng Kartikara Dawuh Kang Mas. ana rawuhe piyayi luhur Ki putra ing Kabupaten Wengker Leres. rawuh ing dalem katemenggungan kok ora tok sudya ora tok suga Sampun lho Kang Mas. dadi wis tok sugata Sampun. jara apa nggonmu nyugata dia Kelangenanipun Dimas Kabang Sita mengkamung setunggal Kang Mas. apa dia Jero keprok kula Kang Mas. jeruk keprokmu Cik. Den Mas Temenggung Sekolah menapa estu panjenengan dipun sugata jeruk keproke bojo kula ya ora kleru. Aku disuguhi jeruk keproke bojomu Kartikara. napa sampun kelaman dadah Wis kelakon tak pangan. rasane pripun Rasane legi tur seger. rasane legi seger Wirabaya nun kowe ya dibagi ta ora nggih dibagi kancane dibagi apane Wirabaya kulite rasane pahit Den Mas Kabang Seto sasampunipun panjenenganipun sugata garwa kula Kartikara menapa panjenengan rawuh ing dalem katemenggungan ugi ngasta oleh-oleh Ya. Aku teka ning dalem katemenggungan nggawa oleh-oleh saka Dipati Wengker. menapa wujud Wujud pelem. malam diajeng Kartikara Dawuh Kang Mas. apa bener kowe diparingi peleme Raden Kabang Seto Leres Kang Mas. bener sing piye Leres pelemipun Dimas Kabang Sita niku mboten trima gedhe tur dawa lho Kang Mas. peleme Kabang Seto Cik. gedhe tur dawa
dibagi kancane. Dibagi apane ya? Meloke. Rasane piye? Lontar kalau temen delik. Menang. Dimas Prabangsa. Sukmonaji. Panjenengan rawuh wonten ing dalem katem. Nanging panjenengan kok murang toto wonten dalem sewu. Panjenengan menika santun rapan melih. Menika gumantos nata wonten ing wengkel. Panjenengan menika tamu. Lho upama tamu jumujuk wonten ing pendhal. Lho kok panjenengan jumujuk wonten ing tilam pagulingan Taman Sari dununge bojo kula Kartika. Pripun iku? Ya. Sukmonaji, gene apa aku teko ning dalem katemundungan ora njujug ana ing pendhapa ning kapura, aku mlebu ning sentong merga dilebokke. Dadi sampean mlebu sentong ora karepe dhewe, Ora karepku dhewe ning ana sing lebokke. sinten sing mlebu? Ya, Ya didhawuh. apa bener Raden Prabangseta mlebu jroning tilam kuwi ora karepe dhewe, ora mlebu dhewe ning sing lebokke kowe? Aku piyambak kok Kang Mas. Mlebu dhewe. Nggih. Piyambak Kang Mas. Ngono ya? Den, monggo kula aturi nuwun. Kartika Rukmi niku bojo kula. Kartika Rukmi niku memani ing jiwa raga kula. Ibarat Kartika Rukmi niku daringan. Kebek kothonge daringan kula sing ngiseni. Lho bareng jaringan kebek. Lho kok sampean obok-obok. Nek nyoto sampean satri. Wonten tetembungan. Sedumuk bathuk senyari bumi. Cilik dibebenge anak. Gedhe dijawab marang katresnan. Bakal tak totoi kanthi tetes sing getih Kang. Sukmonaji, Abang Sen. ya tembungmu iki sing tak enteni. Pancen ora tak silaki. Aku ngajab lawan bojomu Kartika Rukmi. Lamun to wis pelakon pisah lawan kowe, Kartika Rukmi balak daop dadi bojoku. Satriya ya. Kowe kena ndhawuh lan Kartika Rukmi. Nanging langkah ana wangkene tumenging Sukmonaji. Sukmonaji, aja mung tribo ing tentokke ing papan kene. Sukmonaji opo Prabang? Apa aku bau tak sembadani. Cukup. Cukup. Aja melu-melu. Menang. Kartika Rukmi. Ngono. Kowe ora ngajeni marang aku. Kowe iki mbok eling to Kartika Rukmi. Sopo satune kowe? Yen kowe kuwi bocah saka desa. Tak upakara. Nanging yo ki. Sakwise aku hanyebar kembang ning piwalesmu hanya wat-watan. Kowe kok mentolo karo aku. Kowe mentolo karo aku, Kartika.
Nanging tiba ing ponco. Kowe mentolo karo aku. Ati kono. Ati kono kuwi kan. Nek ula bedudak kae wisane durung ana ing ndas. Yen macan galak. Kowe wisane durung ana ing kuku lan untu. Yen kala jengking kae wisane durung ana ing entuk. Anging sawise aku nyawang marang pasuryan. Wiwit cepeng lambemu kasulistian jebul kebak iso kanggo ngeracuni atiku katiku kula wantu satemah kuwentean Iwat dino iki tumenggung semono aji nibake talak pegat kanggo kowe karo ora ana bumi sajeng kang mung katemungan wiwit dina iki uga minggat Tejoku semua arep tak minggat. Nah kok kepenak. Kowe kuwi Tejo. Nanging ora patut tinulodo. Krana saka patra. Kelakon Tejo kuwi tak gawa. Kaulane mesti besok patrape nulat marang pakati. Minggat, orang minggat sampuran. Wirabaya. Sakit aku. Apa sih dadak-dadak? Kowe gelo. Kowe gelo bendaramu tak tuduh minggat. Boten wong boten bojo kula kok. Saiki aku tak takon. Nggih, kira-kira kok kowe tumindak kaya mangkono. Kowe diupaya apa karo atiku? Kula niku rasa nangis. Boten. Jujur. Kula perkara niki pun ngertos dalu. Dadi wis ngerti. Pun jroning sesambungane kelabang seto lan bojoku kate kono. Leres. Lah kok ora kondo. Lho, kok kondo lah to? Lah kula diopahi. Kula niku diopahi dipenging kondo-kondo. Lan apa kok kula kondo? Dadi mergo kowe diopahi. Kowe dipenging kondo-kondo. Leres. Nganti kowe mentolo ora kondo karo aku. Opahane lumayan. Apa? Ajeng didamel ke omah. Lho, omah luwung. Omah apa wiro? Saestu. Didamel ke omah lho. Menju limasan. Limasan. Digaweke omah limasan karo bendaramu. Leres. Mergo kowe dipenging kondo-kondo. Nggih. Lah saiki omah endi Wirabaya? Omah. Napane? Omahe pencu, omahe limasan ndi? Omahe? Iya. Omahe wis tuwa. Omahe nggih dereng, Ndoro. Goblok. Nembe dijanjeni. Bodoh, kowe diapusi karo Kartika Rukmi. Kula Wirabaya. Padha karo kowe wis ngapusi aku.
kowe melu mukti ana ing katemunggungan. Ning kowe mentolo karo bendaran. Mula saiki uga reneng kowe kenjalari perkara iki. Kowe minggat saka ing dalem katemunggungan, minggat Surabaya. Boten, kula teng mriki mawon. Moh minggat. Minggat. Boten. Kowe minggat ta ora? Boten. Kowe minggat ta ora? Wis ora apa-apa Tejo Kusuma. Kowe ditinggal sibumu ora usah rewel, ora usah nangis. Boke lunga, Wirabaya ya minggat. Waduh, saiki kok nek anakku rewel terus piye? Mongko kulinane sing upakara Wirabaya. Waduh, piye ya? Ya! Wirabaya! Ya! Balik ya Wirabaya, ayo! Mesake putraku Tejo Kusuma. Wirabaya! Kita kon minggat malah jebul sing jero. Kula mboten sida minggat Sebabe mboten rangga ninggatan. malah ya Mati urip kula nderek teng mriki. nan wis kowe tak pasrahi putraku Tejo Kusuma. Pun jenenge Gawa bondo sak cukupe ana ing dalem katemenggungan. Bocah iki gawa mulih ning desamu upakara gedhekke aku njaluk. lajeng panjenengan kados pundi pisah kaliyan Wis perkara kuwi ora usah dadi pikiran, sing dadi putraku Tejo Kusuma tak pasrahke marang kowe. Iya. Kula mau sisa. Nek kula mau boten ya. Wis. Sego wis dadi guru ora bakal bali. Pangapunten iki. Kawula wae aku titip marang Tejo Kusuma. Kangge nebus kalih durma kula dulur. Iya. Dadi kula tampi den baksene. Kaya ngono. Ayo dene. Ora kula jatuh kados dene anak kula. Matur nuwun, matur nuwun kula. Dadi kula iki ingkang sae. Tapi mawon ingkang tiyang dedo. Ya. Bakal kuat-kuatke lho aku iki. Yen kaya mangkono tinggal tindake. Oh, bondo sacukupe. Sing hati-hati lho. Wis aja nangis sing tabah. Wirabaya. Wirabaya. Kedadian matumpa tumpiyak ana ing dalem. Apa jarane? Weruh! Apa dosa lan kaluputanku? Krana aku nyidra lambang kejayan Weda Jangka Jayabaya. Mongko kuwi kagungane Sang Prabu Sri Aji Jayabaya. Apa tumus ing lakon urip? Sapa kang wani nyidra Weda Jangka Jayabaya bakal kesorang-sorang urip. Nek ngono wis tumus kaya dene aku.
raimu padha merempul kabeh iki napa? Iki belajar Kang Mas Sukmono Aji, Mas. Kowe diajar kelawan bojomu Sukmono Aji? Saka Panjenengan nyomorke kula, Mas. iya wae. Mergo nganti bojomu kaya ngono kuwi, mergo kowe iki wong wadon sing salah. Wong wadon sing luput. Tepatipun Lho, kowe wis ngianati tresnane bojomu Sukmono Aji, kaporo kowe tumindak selingkuh lawan wong lanang liya. Lho, kaya to? oh, ngaten kan digo panjenengan. Kok panjenengan mentolo ngendika ing kados ngaten. Sedaya menika iki mawiti kenjalare panjenengan lho, Mas. Ngantos kula kelampahan selingkuh kalian priya sanes jalaran tumindak panjenengan, Nah, Mas. iki manggoning perkara iki sing kowe ra ngrumangsani Kartika Rukmi nganti ana kedadian utawa dumadine selingkuh Nggih. iki sing luput wong wadon harpa petentang-petentang wong lanang kae lho yen wong wadon kuwi mau ora nglanggati ora bakal ana kedadian selingkuh ngerti ora? Mas, Apa? monggo ngenipun gendika. Ning nggih boten sakmenika kula ditundung bojo kula. Kula kok pisahan karo bojo kula. Sedaya menika tumindak panjenengan. Nggih boten sakmenika kula nyuwun tanggung jawab panjenengan. Piye? Nyuwun tanggung jawab panjenengan pundhut garwa kalian kula. Kartika Rukmi Nggih. ngertenono. Aku iki calon bupati ning Kadipaten Mengger. Aku isih muda taruna. Lho nek umpama aku iki seneng prawan sing ayune ngluwihi kelawan kowe bakal bisa kelakon. Lho, calon bupati kok trimo duweni bojo rondo-rondo tilase wong lanang liya. Ngopo ae? Bali. Boten. Bali. Boten. Kowe lagi bali. Mas. Kowe kurang ajar to seto. Kula nyuwun tulung, Bapak. Ya ya. Kula nyuwun Amanah grono aku aman. tulung, Bapak. Iya iya. Wis tak tulungi. Seto. Kamu Kowe arep tumindak apa? mateni kalian Kartika Rukmi. Jono apa lho putih Kartika Rukmi? Kartika Rukmi dipun tundung kali bojone Sukmono Aji. Lho kok madosi kali kula kudu gelem tanggung jawab kali Kartika Rukmi. Lho. Ki yo bener Kartika Rukmi. Kartika Rukmi bubrah gone omah-omah iki sing jalari kowe. Aja kok njur kowe berani berbuat, njur berani minggat. Kudune tanggung jawab le. Nun sewu. Sampeyan iki gurune sinten? Gurumu. Nah, lho nek sampeyan iki gurune kula mboten ngiwangi kula kok malah ngiwangi Kartika Rukmi. Mergo kowe salah sing bener Kartika Rukmi. Aja nempuh pocapan habis manis sepat dibuang. Lho, wong lanang Pak Doni. Lho. Apa dupe wong lanang kudu menang-menangan? Ora bisa. Saiki kowe gelem tanggung jawab kelawan Kartika Rukmi apa ora? Mboten. Ora tenan? Mboten. Ora gelem tenan? Mboten. Mongko kowe duwe panjang idam. Aku kok duwe kekudangan. Besok kowe kan kudu bisa ngereh ana ing tanah Pulo Jawa. Kowe tak selamatke. Nalika kowe tanding kelawan Sukmono Aji, tanpa aku kowe bakal mati. Iki wedo wis ana tanganku. Wedo wis ana tanganku. Yen kowe ora gelem tanggung jawab kelawan Kartika Rukmi, wedo ora bakal tak wenehke kowe. Mangkir. Bapak guru. Ora iso. Gelem apa ora? Nggih. Merga kula mbetaken Wida Jangka Jayabaya, kula badhe manut menapa ingkang dados ngendikanipun Bapak Guru. Aja mung lapis. Mboten. Yen tanggung jawab. Nggih. Isin apa ora? Mboten. Kowe iki calon Ratu Gong Benecara, duwe bojo tilase tumenggung rondo manak siji. Mboten. Kula mboten isin. Ora isin tenan. Sakotahipun kula tanggung jawab badhe kula tampi Kartika Rukmi. Ah ngono ya apik. Ning nyuwun sewu. Monggo sampeyan mriki.
sampean dadi seksi. Aku nek ngono nek mbokane kene. Manggon-manggonku dhewe nek mbok perintah. Aku guru kok. Dadi seksi, Tin Mas Kabang Seta bagi dawuh kalih Prabu. Seksi ku untuk bayaran lah ora. Gape penggiran nyuwun napa mawon Bapak? Aku nek duwe ora pati butuh aku. Aku suwe iki duduk. Lah terus? Aku nek prawan sing rada kemencot. Lah, penggiran ki wis tuwek kok njaluk perawan to Bapak? Menungsane iso tuwa. Lah terus? Nek karepe padha karo sing nom. Ya dalah, gampil niku Bapak. Ngono, ya wis tak Guru. sekseni. Kula tampi Kartikorupmu. Lamun benjang sampun kelakon, kula menika mangun gale wisma sesarengan kalih Kartikorupmu. Lho, niki pun dadi kesenengan kula. Lho nek kula niku gandeng prawan sing rupane ayu, Kartikorupmu mboten entuk nesu. Ngaten janji panjenengan nggih Mas. Umpami kula mboten gelem, Piye? umpami kula nampil janji panjenengan. Ora sida dadi bojoku kowe. Oh, ngaten. Iya. Nggih. Nggih mboten napa-napa Tin Mas. Kula saguh. Ning sami mawon Tin Mas. Menawi mangkinipun kula kelampahan dados garwa panjenengan. Enten Joko kula jak kelonan 7 dina 7 dini panjenengan pirsa panjenengan ya ora entuk duka. Ana duda tak jak gandengan kalor kidul panjenengan pirsa padha wae ora entuk duka Tin Mas. Terus pundi? Sing doyan wong niku mboten panjenengan dhewe. Yo, ora apa-apa. Arep kowe gandengi Joko, arep kowe kelonan karo Joko, monggo. Monggo. Yen ora ngerti mripatku dhewe lakon ngono, ning nek nganti aku ngerti aja takon dosa. Lho ya. Boten adil, Ora adil ya. Ya. Yen kowe seneng wong wadon kok gandeng kok keloni, senajan to Kartikorupmi weruh ning ora entuk nesu. Lho, lah bareng Kartikorupmi gandeng bocah lanang, gandeng Joko, gandeng Duda, gandeng wong sing dibojo, kowe ngerti kok arep nesu. Ngono iku ya ora apik, ora Boten adil nggih, Bapak. Iki ya model apik ngene iki, Nduk. Kathok, Bapak. Omah-omah sing ngene iki model sing apik. Model milenial yo ngene iki. Dadi sing lanang nguyangno, sing wedok ngempurno. Cocok nggih, Cocok. Bapak. Aku cocok warah-warahan energi iki kudu monggo. ngoten. Monggo murti nek marahi yo ngono. Nggih. Mau iki yo ana murid anyar kepengin duwe ilmuku. Nang ilmuku wis tak buat ning kali brantas. Ya, ilmu napa niku panjenengan malah medeni. Ilmu entul-entul belukang. Ya. Sapa sing tak entul-entul mesti anut ning belakang. Ngaten. Iye. Wis ngene. Yen pancen wis saguh, seto coba tampanana Weda Jangka Jayabaya. Mung wae pitugasku golek papan sing sepi. Mengko sinaoni bebarengan lawan Kartikorupmi. Ngaten. Mapano ana ing Gunung Tengger. Papan kono bisa kok nggo sinau lho. Gandeng bojomu. Ngaten nggih. Monggo Kang Mas. Monggo. Sampun nggih, Bapak. Ya. Mateni kok. Ora nyandak aku nek mikir cah saiki. Kaya nom-noman. Yen aku wis oleh nyolong lali karo kancane. Aduh.